binul Mubarak annahu satuhune Abdullah iku kala dawuh sinten Abdullah inna rajulan satuhune wong lanang hakiman kang ahli hukum berarti sing wis weruh sembarang hakiman kena diarani wis makrifat hakiman sing wis weruh ing pira-pira perkara tentang perkara-perkara agama iku weruh iku jamaah ngumpulaken sapa rajul ngumpulaken al ahadits ing pira-pira hadis fakhtara mongko milih sapa rajul min hasaking ahadits arba'ina ing 40 apane alfan ewune milih 40.000 hadis tumakhtara mongko nuli milih sapa rajul min hasaking arba'ina alfan milih sapa rajul min hasaking arba'ina alfan arba'ata alafin ing papat pira-pira ewu milih 4.000 dipilih malih cuma 4.000 tumakhtara mongko nuli milih sapa rajul min hasaking arba'ata alafin arba'amiatin ing dadi 400 dipilih-pilih karek 400 tumakhtara mongko nuli milih sapa rajul minha saking arba'ina ing 40 hadis 40 hadis tumakhtara mongko nuli milih sapa rajul minha saking arba'a kalimatin ing 4 pira-pira kalimat dari 40.000 garek 4 kalimat tok ihdahuna utawi salah sijine arba'u kalimat iku la tas wasako yusiku la tusikonna ojo umandel temen sapa sira ojo umandel temen ojo percaya temen sapa sira imra'atin kelawan wong wadon ojo percaya temen karo wong wadon ala kulli halin ing atase saben-saben tingkah ing atase sekabehane tingkah dalam hal apapun ojo nemen-nemen percaya mbek wong wedok wasaniyatu utawi kang kaping pindho kalimat sing kaping pindho iku la taghtaronna ojo kebujuk temen sapa sira la taghtaronna ojo kebujuk temen sapa sira bil mali kelawan bondo ala kulli halin ing atase saben-saben tingkah wasaniyatu utawi kaping telu iku la tahmil ojo la tuhamil ojo ngemotaken sapa sira la tuhamil ojo ngemotaken sapa sira ojo ngemotaken sapa sira ma'iddataka ing waduk sira ma'iddataka ing waduk sira waduk iki apa weteng ojo ngkei beban berat kepada perutmu ma ing perkara la tutikuhu kang ora kuat apa maidah ing sira kala dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam aslu kulli da'in utawi asale saben-saben penyakit
utawi asale saben-saben penyakit iku al-baradatu. Iku al-baradatu. Iku al-baradatu ngajengake panganan, apa ngakehake panganan. Iku al-baradatu ngakehake panganan. Lha iku nglebok sing dimaksud iku nglebokne panganan ning di atas makanan yang lain. Berarti sik mangan wareg tambahi sampai kebek. Ya ngombene pisan wis mari ngombe sik glegeken tambahi meneh eman-eman tambahi meneh iku napa jenenge asale penyakit mangan kuareken. Warabi utai kaping 4 iku la yajma'u la tajma' ojo ngumpulake sapa sira. La tajma' ojo ngumpulake sapa sira minal ilmi saking ilmu ma ing perkara la yanfa'uka kang ora manfaati apa ma ing sira. Ma ing ilmu la yanfa'uka kang ora manfaati apa ma ing sira. Ilmu-ilmu sing gak manfaati gak ana gunane ning awak ojo digoleki. Wa an Muhammad bin Ahmad rahimahullah fi qaulillahi ing dalem mertelaaken dawe Gusti Allah azza wa jalla. Rupane dawe Gusti Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan minas shalihin. Wa sayyidan lan dadi gusti wa hasuran lan dadi wong kang akeh nyegahe. Wong kang akeh nyegahe wa nabiyyan lan dadi nabi, wong kang dadi nabi minas shalihin saking wong kang saleh-saleh kabeh. Zakara nutur setan Allahu Gusti Allah. Zakara nutur setan Allahu Gusti Allah. Yahya ing Nabi Yahya nutur to nyebut sayyidan ing lafat ing sayyidan. Dadi kanjeng Nabi Yahya iku disebut sebagai sayyidan. Wa huwa utawi sayyid dan iku abduhu ya kawulane Gusti Allah. Li'annahu satuhune Nabi Yahya iku kana ana sapa Nabi Yahya ana iku goliban kang ngalahake ala arbaati asya ing atase papat pira-pira perkara. Alal hawa rupane ngalahake ing atase hawa nafsu. Rupane ngalahake ing atase hawa nafsu wa ala iblisa lan ngalahake ing atase iblis wa ala lisani lan ngalahake ing atase lisan wa ala ghadabi lan ngalahake ing atase bendu ngatase muring-muring iku disebut sayyid oleh gelar sayyid karena wis ngalahne 4 hal niku Kanjeng Nabi Yahya. Wa ana liyan lan den riwayataken saking sahabat Ali radhiyallahu anhu la yazalu ora gingsir apa adinu agama wa dunya lan dunya. Ora gingsir iku ka imaini kang jumeneng karone. Berarti tetep jumeneng agama wek dunya madamat ing dalem selagine sih langgeng apa arbaatu asya apa pira-pira perkara madama rupane
ing dalem salagine langgeng rupane ing dalem salagine langgeng sapa al agniya pira-pira wong sugih langgeng iku la yabkhuluna ora medhit sapa agniya bima kelawan barang khulu kang den paringi sapa agniya selagi wong sugih isik napa jenenge awean agama dunia tetep jejeg wa madama lan ing dalem selagine langgeng sapa al ulama'u pira-pira wong alim iku ya'maluna padha nglakoni sapa ulama nglakoni bima kelawan perkara alimu kang ngerti sapa ulama wa madamalan ing dalam salagine langgeng sapa al juhala pira-pira wong kang bodho iku la yastakbiruna ora gumedhe sapa juhala amma saking perkara la ya'lamu kang ora ngerti sapa juhala wa madamalan ing dalam salagine langgeng sapa al fuqara pira-pira wong fakir iku la yabiuna ora adol sapa fuqara orang ganti orang ijol sapa fuqara akhiratahum ing akhirate fuqara ing agamane fuqara bidunyahum kelawan dunyane fuqara wa anin nabi lan den riwayataken saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu sedene Kanjeng Nabi kukala dawuh sedene Kanjeng Nabi inna allaha sedene Gusti Allah iku yahtaju sedene Gusti Allah iku yahtaju gawe hujjah sapa Allah gawe hujjah sinten Gusti Allah yaumul kiamati ing dalem dina kiamat bi arbaati anfusin kelawan papat pira-pira awak-awakan ala arbaati ajnasin ing atase papat pira-pira jenis minan nasi saking menungso alal aghniyai rupane ing atase pira-pira wong sugih bi Sulaimana kelawan Nabi Sulaiman ibni Dawuda kang putrane Dawud kang dadi putrane Nabi Dawud jadi hujjah gawe andalane Gusti Allah wa alal abidi lan ing atase pira-pira kawula ngandalno bi Yusufa kelawan Nabi Yusuf wa alal mardo lan ing atase pira-pira wong kang lara Gusti Allah gawe hujjah bi Ayyuba kelawan Nabi Ayub ya luweh lara kare kawula Nabi Yusuf itu juga merupakan dari budak wa alal fuqara lan ing atase lan gawe hujjah sapa Allah ing atase pira-pira wong fakir bi Isa kelawan Nabi Isa wa an Sa'd bin Hilal lan den riwayataken saking Sa'id bin Hilal rahimahullah annal abda setuhune kawula iku idza adnaba rikalane gawe dosa tarekalane nglakoni dosa sapa abet minallahi saking Gusti Allah rekalane nglakoni dosa sapa abet manna mongko paring nikmat sapa Allah Gusti Allah alaihi ngatasi abet arba'i hisolin kelawan papat pira-pira pakerti la
la yahjubu orang ngaling-ngalingi sapa Allah. La yahjubu orang ngaling-ngalingi sapa Allah nganhu saking abet, anu saking abet arizqa ing rezeki. Wala yahjubu lan orang ngaling-ngalingi sapa Allah anhu saking abet asihata ing sehat. Asihata ing sehat wala yadharu lan ora pertelo alaihi ing atase abet apa adam dosa. Wala yu'aqibuhu lan ora nyiksa sapa Allah ing abet, ora nyiksa sapa Allah ing abet ajilan ing dalem mangsa kang gege, ing dalem mangsa kang gege. Meskipun abet iku nglakoni dosa iku Gusti Allah kei nikmat, sik dikai rezeki, sik dikai kesehatan, terus gak disiksa secara kontan. Jadi cara dosa niku gak diadab langsung. Wa an Hatim al-A'sam wallahu a'lam. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.